Arep kaya wae. Awake dhewe kudu ngumumi wong desa. Bapak iki sampeyan awake dhewe lagi apa-apa. Yo kudu apa umumi. Bekan kudu awake dhewe hitung dino 40 yo 40 dino. Kepiye carane lho Kakang? Kakang ku wong lanang. Kudune bisa nek pikang kok. Oh, kok ora repo. Kakang makan dulu. Nek Es dibesono rapi bapak. Ya itu dino nanti tergantung saya ya pancen aku lan kowe kudu mikir kuwi. Nek kowe ora langsung melak. Aku kok bakal bikin yo golek gawean sisakku. Tak umpamaku kuwi gawean entuk biaya kok bayar. Iso kanggo golek serono ning kanggo sampeyan Pak Bacoki. Merasa bersalah aku aku ini ponakan hidup gini gue besok ya Aku gak masuk. Akhirnya pas begini semuanya dia tinggal 6 juta itu bisa aku sokok. Pak cilik ini kalau aku ya rasa masuk toh. Ya sing masuk iki aku bae. Oh iya, karena kita Lu. Ini lho kan. Iya, Kak. Aku bakal begitu ya muga-muga apa sih gak bisa diaturan sediamu. Sana jam dikir wae ya saiki dinggo bunga. Dinggo libur. Wong aku ki nyawang kowe saiki seneng. Sana jam saiki awakmu timpak-timpak aku seneng. Iki ngono lho Kakang. Lho, ini kanggo libur yakiku. Sana jam bapak wis sedo. Tinggal akuan kowe. Bapak pancen biyen kuwi paling karo aku. Pakai penona di musi lamben. Lah yo nek Wah, dari kowe apa-apa kowe biyen yo turu yo jaluk kantor. yang ini tak Ora ora turu kok sama sini. Lah yo piye to Kakang jenenge awake dhewe dulur awake dhewe yo men bapak iki anake yo men aku karo kowe. Yo pancen kudu rukun to. Iya. Mrungi. Nek rono lah kowe ra mikir. ya ya. Sambung karo dene bakal sampeyan apa. Aku bakal beli saya ning kutha Goro. Paling belambangan keraton ing Blambangan itu butuh hake wong-wong sing kaya Wah, boleh gawe ya. Kakang. Kok nyambut gawe ning kutha Goro pirang gampang to Kakang. ora gampang iki. Lho boleh gawe ning kutha Goro bisa kok nyawa lho Kakang. Yo nek kok ditompo, nek ra ditompo terus kowe arep bali ning jangan ado. Nek kowe ra ada apa-apa, Kowe ora semua. Kakang. Iya. Wong mburi kae sama wedhus loro sesuk iso digojakan. Kakang kok rasane nyambut gawe ning kutha Goro. Sesuk didol yo ora apa-apa to Kakang. Kowe aja melu to. Kowe ngono ki tegese ndondoni nggonku bakal duwe gawe. Wong kok panjangkaku janajan aku urip ning Karang Pradesan. Zaman semono bapak isih gagah kae ulang urip marang aku diulang aji dhewe kamudayan Joyo kasaktikan sak umpama kabisanku yen ora tak pakke tegese bakal muspro mbok menawa nanti dalan iki sak mengkone aku golek gawean di toko aku bisa njunjung derajate keluarga lan kebuaran wong Aku tuwa. ngerti Kakang. Aku ngerti nek apa Kakang ra ngerti yo nek aku nek teman dhewe wong karo nek trimo pingak jatare ra apa-apa. Kakang piye? Yo mestine bapakku nek kowe iki jarang buka iso. Ayo aku ki wong wis tuwa lah yo beda karo biyen. Biyen yo ra iso saiki yo blas. Terus saya ora nemen. Lah nemen lho. Biyen ra iso saiki saya nemen ra iso. Piye ngono? Wis patune ngene Iya iya iya. pokoknya aku jaluk pamit ikhlasno aku jaluk panestune Pak Cilik lan kowe kamu jimu ra. Oh iya Kakang Bro. piye nek Kakang
gawe Kowe kan ngomong karo si Rono nek yo iso to. Lah mungkin nek turu ki nek ono kakak laki iso turu lho Rek. Ya mau sampe yo kan. Yo wis gede. Oh, tak kowe iki wis perawan iki sangat jam kasih yo ora apa-apa. Jadi kalau ngene. Aku jalan pamit kowe ning omah, belum jelek. Dibong, belum berani. Dijogo. Kami kan aja ngerti apa-apa. Ya wis kakak. Aku tuh bakal ning omah. Ya kakak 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 yo kakak. Wis aku jalan pamit. Ojo lali karo aku yo kakak. Sing ngatasi ning omah. Nek sing buat cek tadi yo kakak. Iya. Wis mau kok lek terima rasa kuatir piye to? Ya wis Rek. Awake dhewe iki sami ngono kersane Gusti kanggo poso. Kok yo kakak lake besok gawe. Besok iso balik kok den sing iso digo nyambi bapakmu yo. Aku pancen jangan. Apa lali karo aku? Yo wis rada pamrih. Kok tadi ngarep kowe ning omah kene apa ta? Tak terada karo kondo karo aspirasi. Kondo apa ta? Ning kepiye yo yen aku ora kondo. Aku mengkoperu. Ning yen aku kondo. Kemudian ramen mengukur kaget. Kakak langsung. Kondo wae nongko. Nek pancen kancamu iku mau ora gawe lorati kurang ora gawe bingunge atiku apa aku kok. Nek sejatine ora bakal larani atiku. Nek nggon karo kondo karo iki. Kono ora tekan lho. Jane ki ana apa to kakak? Kok wis tak kondo wae. Nek ngono kuwi kuwi malah gawe bingunge atiku. Tenang. Yen aku kondo karo rame itu ora kaget. Yo kok dhisik sik tak kandhake. Sak tenane ngene yo ten. Kekakonen Pak Panben iki dikongkon dening bapak. Logat loro. Sebentar aku nilai ini tahu jengane rame. Tadi kan gak saben iki sik digawi ning omahku ki kadang aku ngono ki. Ya mulai aku kondo mengko rame itu tak getok ora ya nak. Kok blak kondo karo rame. Ya iki ana kegaitane karo kakak aku no. Ono. Terus kakak aku ngono apa kakak? Iya, iya lek yo. Ono dilakukan. Nek koyo ngono kuwi kok tambah koyo bingunge atiku kakak. Sak temene aku dikongkon dening bapak Rohan Koro. Kuwi supaya kondo karo hati-hati. Yen wektu dina iki malah keporo wis pirang-pirang dina. Yen ajar ora Aki aku lho sing ngopo kakak? Aki aku lho. mongko dhisik. Yen tenang aja kaget ya. Trikol semua ajar ora nang sawah. Sak musim nang sawah yo pancen bocah dikandani akeh to.
Mestine yen wanci, Dene kok yo bocah to yo. yen wanci surut kuwi kudune bayi saka tamu. Dheweke ora Regane opo Kakang? mergane bareng para tangkring golek sawah aku jebul kena alangan cembundung jurang. Nanti nanggang loro sikile pokrek terus dentos matu mripate ilang siji Koyo kandha kula ngono-ngono. Kakang kula iki wong sedoyo. Ora kaya wong tuwa kring. Aku kalian kiri ini lah tandingnya jurang terus kepleset kalian kebutuh jurang orang tenanan sih aku sih pacar sih bapak dari kantor itu sih jauh karo aku supaya aku mah jangan awet kabar karo orang Ani kakang aku mau ngisi kono karo aku nek ora suwe bakal ngamar karo aku. yo Kuwi iki tinggal dadi manten karo aku. Apa yo koyo ngomong kecahanane. Ning yen pancen kakang aku mau kenalan aku sing tak nilai yo kakang. oleh ning aja wektu dina iki Lha kok apa sih? jalan aku pengen nilai wektu dina iki ora ana omah mergo karo para winasih para pinter sing bisa ngusadani marang adi Aguna. Dadi bocah Aguna kae ora ana omah. Bener. Kakang aku lho iki dibawa ning gone wong tuwa ngono iki. Lah kanggo sambung karo kandhamu ngarep. Mengko mundhak kaminten getun gedhuwung yen besok bebrayan karo Aguna. Bapak Hantara kuwi supaya neruske sesambungannya antara Raminten karo Aguna lantaran undangan granting. Jadi, Kowe iki kok gede tuwa. yo niku kok dhisik. Nah, Ora sampe cari wong. lah ora ngerti. Kakang jangan grangsing rene iki kon menjadi kakang aku supaya aku dadi bojone kakang jangan grangsing ngono. Nah, gini iki ngerti ning ora ganteng iki ora. Ning neruske anggone rembug wis kepungkur nek Raminten itu bakal dijodoke karo Aguna. Rene Aguna kuwi saiki kena alangan. Eman-eman Raminten ku nek nanti getun-getun kuwi saiki grangsing wae sing dadi bojone Raminten. Bapak kok ndo ngono kuwi. Sing bakal omah-omah ki aku dudu bapakmu. Aku ora suci lho kon omah-omah karo kowe. Nanti aku kakang aku nongi wong kepiye wis ra iso ngopo-ngopo. Ning aku bakal tresno karo kakang aku. Nek rak yo eman-eman mesake to. Bapakku yo rasa mesake. Mesake sing kepiye? Pengkoyak cabur dino yo nek si Aguna kuwi mari. Lah yen Aguna kuwi ora mari, satu dino kuwi mutapak bopo ngedusi karo Aguna yang mesake. Alur sing Kan bakal Barangkali kakang cakep. aku no aku. Sak kowe bakal tak openi sing tenanan. Monggo nek kakang aku no mari banjur dadi bojoku. yo nek mari aku kono nek mari. Wong loro kuwi kembangin pati. Ora mari aku mau ora pengen dadi perawan kabeh. Ibarat dadi perawan kabeh dadi bojone gratis. Kok saya suwe kok saya wedi kok aku karo kowe kakang. Rup tumo